Pokoke perkara dolanan ora kok tak watesi sak katoke. Tak gawakno sinden ora sithik-sithik kok. Ning ya sing ngenjoh lho. Lha engko lagu Jepang kowe njaluki lah terus piye sih? Hah? Lah mbuh. Lho ngene iki jengene wong apa jengene wong kreatif. Ngono yo ngono kae der rasa Mas duwe rusak ngono kae. Ya ta? Mulane ya aja gumun. Kahanan donya ana lakon kepiye sing penting awak dhewe iso bersatu. Ana aja kaget ana ngene aja gumun. Ya aja iri wong duwe mbrak aja diri wong ra duwe ora usah dipoyoki to diri aja. Kabeh ki wis kodrat lillahi taala. Oh ngono lho. Hah? Ora trimo ganteng nak wong saiki dina sapa sing ora wani ngarani ganteng? Ayo. Paling iya napa? Wah, iki grup Muda Laras Nusantara Jawa kang digulawentah Bapak Wandi saka Ngablak ya Mas. Hah? Blingoh ra asline sih. Lah iki ndekne boro nanggone Ngablak saka Gendel utawa nganakake gawe sanggar kesenian kanthi resmi ana halangan lir beda lir ing sandikala. Iya ta? Pokoke anggere ora mangkat latihan sak katoke. Oh ngono. Ya iya, sembarang dengah gawe dhewe. Ayo panjak gawe gong gawe sinden yo gawe dalang semenuga. Ayo lho wis semono kok kuat. Nah anak ora ndedekno ndekne. Ora kuat menawa. Ayo. Wah aku dhewe ku ngrasake ya gumun. Angger mripate roh iso. Angger mripate roh iku iso, aku gumun. Dokter apa le? Ya. Oh ngono kae angger adol kang aku diming-iming kok. Heeh. Denge payu loro mbor lah pira-pira lah WPMD bantahno aku yo ngono. Ayo bone kok liwat ndok katon takon mampir. Ayo. Wis apa? Kartini saiki direndem wong giling. Aja mbok parakno rono ora kathik aku saiki. Heeh. Hah? Ayo yo. Yo adat biasane ngono wae lho. Lagu adat biasane 10 sedhi pokok PKK karo KB keluarga berencana iki nang dindingan aja diilang. Iki program pemerintah. Iki yo carane ngono pakem. Lagu wajib ora kena diilang-ilang upama nang nyuwun ya mengko nak bar lagu wajib 10 sedhi pokok PKK kabil keluarga berencana aku tak ambek mimbe wedang tak ngono aja. Ya ana wis diparingi kok.
pojok. Yo sak terusé le. Kete kok kaya Mbaradono. Nggih ya Panji. Oh, badhe napa Mbah? Nyuwun. Napa? Ngerangkul nyawa. Wah, iki Mbah Radono. Nah. Nggih kalih kembang kopi. Ya, nggih.
ngerangkul nyawa iki urusan Ibu Kartini apa Bu Siti karek iki? Hah? Oh Siti monggo, nggih. Iki kagem Mbah Radana nyuwun apa jenenge ngerangkul nyawa kuwi ya. Hah? Iya. Nggih. Gampil bakdo niki mangke kembang kopi. Ampun kuwatir. Tagakno sinden pirang-pirang kok. Susah lah apa. Ayo sing joget yo ana, sing penting anggere ora dangdut. Nang dangdut nek ora tau nggawa aku. Dikenalno. Njaluk dikenalno kabeh jarene. Ya ora usah ya. Wis do denger kok. Ya wis kenal kabeh pirang-pirang. Ayo. Monggo. Bu Siti apa Bu Kartini? Bu Siti monggo Bu. Separonan Pak, separonan. Ayo dintekno dhewe to. Oh nggih. Nggih matur nuwun.
Ya ayo le titip terus nang nggoning pangkur. Mas Ratu ayo yo ayo ceng rokot ceng sayang Wah, kok ngerangkul nyawa kok kaya ngono ya rasane. Ayo ki kagem dening Bapak Radana ben wah. Kaya ora karu-karuan. Dipangan esuk gureh, sore ya gureh apa dene awan ya Mas. Lah iki ana prangko. Wah ning aku ora roh tulisane belas sithik bener ben diwaca Pak Wahnonya lho Pak Wahno. Aku ya ana ngene iki ya. Ha iya. Nggon niku jenenge gotong royong nyambut gawe. Sing sindene kok sing maringi kono sing maca aku sing nampa lho rek sampe ya. Heeh. Iya, wong tulisan kebangetan ning ciling-ciling kok.
Iya. Iya. Ya, monggo. Iki lek padha wae. Iya. Padha ra luwe. Druange wis ora bentar malah. Angger tes mak moto. Heeh. Nggih badhe kula waos. Ya. Mbah Dalang nggih nyuwun gending kaping setunggal. Napa Pak Den iki, Pak? Lah duka. Langgam ali-ali Oh nggih. dibawani. Kaping kalih sesideman dibawani. Wah, do kabeh. Kaping 3 podang kuning Dibawani. dibawani. Nggih, sedaya nggih. Terus Saking kula Pak Sunata. Nggih, matur suwun Pak Sunata. ana rokoke 2 lak. Nggih, renglak nggih. Jarum karo 324. 324 Ji Samsu. Kono didom seleran ora cukup ya ditugel, langge cicak wong loro ngono ditugel. Wong papat kok. Iya. Iya. Nggih, monggo nika ingkang pundi rumiyin. Sing apa dhewe ya? Langgam ali-ali. Ya langgam ali-ali dibawani. Napa Nah. nggih? Dibawani nggih. Monggo. Nggih, monggo Iki- langgam ali-ali. Sinten ingkang ngasa monggo. Ya iki sing tuwa sing anu sing bawa, Heeh. engko sing tuwa, sing enom. Langgam. Nggih. Monggo Bu Nyuwun Kartini. Kula nyuwun sewantenipun Bu. Langgam ali-ali. Para bapak ben padha trenyuh marang pikire. Isa sowan nanggone mlingah meneh. Ya. Jenang kula. Iya. Ah. Jenang kula. Glali aja lali. Nurut kabel nggih, Pak. Nurut kabel. Ya, ayo. Niki soleh kula aja dianggap sepele. Sanggun dele ijeh mulus Ijeh polos pokoke, urung anu ijeh asline kok. yen dadi lara gelah sedih rinten dalu
Ya iya toh. Das pundi Wis Kanjeng tenang, Rama? tenang, tenang bar. Hmm. Ketak-ketakan kewala. Ketak-ketakan nggih, Pak. Iya. Jadi ketok-ketokan nih para bapak-bapak. Pak Budek. Heeh. Iya. Pak Sudar sedayanipun Iya. nggih sugeng dalu. Ibu-ibu sedaya pamirsa sugeng pinarak lenggah kanthi martika martikaning penggalih. Pak Jumarno nggih. Insyaallah Pak. Iya. Nganti nganti besok apa bakal bali yen bali bejo Ya. Ayo nduk. Ngagemo ali-aliku pamriye aja lali marang aku aja kula boten melu besuke ngelingono lelapetku lamun embeni salaka emane namung tansah damel juwa niki embene kencana pamriye tansah manggiya raharja yen nganti ilang mripate jarene namairo beda yen nganti dinggo wong siji besuke wis mangsa Hmm. pilihanku mripat biru pamriye Trisulistya ingkang warni kondisi atiku besuke mirsanono ali-ali Ayo nduk.
Waduh, ali-ali dilanggamke bar dilanggamke dindang dutno. Ali-ali ilang matane dilali-lali ya aja ilang. Waduh. Oh, dibawani sisi deman. Sapa ting durung? Hah? Oh. Ya nek wis anu iku lho sing cilik sing nomor loro sing Dipa. Wes pilih dia bilang aku ora ketok kok kene. Sapa Dipa ya lah. Monggo. Ayo. Ya sesi deman bawa mengko terus dindang dute kaya ngono mau. Sugeng dalu Bapak Sohibu. Nggih. Ngapunten niki kalian dari ajar nggih. Aku ya angger kelingan ngene iki awakku separak-parak aku. Iya. Ayo ngene ya mulang nang ngene. Ngendi? TK. Heeh. Iki taman kawak-kawak ngulang niam naling. Latok-latok ae dolanan iki kowe tak watesi sak katoke. Nggih, Pak. Ah, cocok iku. Ngono lho yang tak jaluk iku. Ngantek jam pira monggo, sing penting kono ijeh betah padha karo mbaturi aku, ra nggih to? Ah iya, suwe ra kepanggih marah ya re. Kene parakku ngetan ngalor ngidul ngulon arang-arang. Bagus Kang olah budaya Aku salah sinden guru barang nemen kepiye ya ndek. Lah iya, mlaku nang dalan tak cakep apa nanti Mbak? Ajeng teng sekolahan pun derek kula nggih monggo lah terus kepenak aku ah. melu. Ya iya, pokoke melu ngono kae are. Iya, monggo. Sowan menyang kutha gedhe. Ya. Woi.
Sing ngegong iku apane ya Ndin aku. Aku wong pirang-pirang ora ana sing wong liya. Ya iya. Ya, si apik megawe ngene iku apik. Heeh. Ayo. Bentara terus kayung-yung selendang kuning kang saking Cocok karo penggender cocok iki. Ayo. Suara kurang permana ning wasis ngongrom angongrom marang bendara sang diah ayu pijer ngincangake alis terus tresno sesidheman Wah, iki sehat bar mangan wareg wetenge marahe. Heeh. luwih becik paten ana timbang perpisahan prekya kan sulistya rewangi samudana Iya. Oh. lewat kincanging alismu kuwasa nandang rasaning atiku was ring serius aku isih ladeni solamu mongko kowe sagura ngatian pecanggun ketuku jiwa ragaku kakuran kerematan mamro nadya lijo Iya. Oh. Oh. urip ana kutha gedhe
Oh, aduh. Nah. Ojo ndong terus langsung sakake. Ben laran ambekan ngombe-ngombe ora ketang sak-sake. Ayo, polahe mengono. Sing tak pikir sing nabah urung mikir apa-apa polahe kok wis mengono ya, Cah. Aku sing tak pikir ora kok. Ya ora ngantuk anggere melu aku ora tau ngantuk dene. Ayo, umpane tak kandhani kok. Wah, ngombe le ngombe. Ngombe wedang. Ayo. Ya kelas kelu SD kok wani manjak nabuhi gembor iki ora bagune. Lah iya. Ora bagune wis kadung wahahe hang. Hah? Sopo? Esok mben. Ngene iki perkara sindenku angger donong Solo kabeh iki aku wis panik jujune sicok kok gagal total ora iso rono. Waduh angger dadi mrono. Wah, ora apa-apa. Ijole jembrah. Ayo ucul piro? 5. 7. Wah ya ucul 7 kok. Kuwi wong kabeh. Waduh. Ayo aku tak pikir dak iku. Hah? Ora ono. Iki mau apa, Mas? Bojang kuning mawi bawa sunan iki. Wayang. Siapa sing bawa? Buminduk. Engko terus Dipa nyanyine apa lagune? Ya. Tak rungokke karo ngombe kopi aku ora udut. Ora wani pirang-pirang sedina aku. Ayo ora udut, ora apa-apa. Monggo. Mik Mas. Mik. Ah. Mik. Wes dipateni. Hanya dipateni. Hanya dipateni. Ya iya, aku tak pikir dah iku. Ya. Nadyan wujute mung peksi. Peksi iki apa ya? Manuk. Oh, manuke Pak Rukan paling. Manuk emprit kok iso mbok bantahno wong. Ya. Gawe talining ranto.
podang kuning ipo bunga ingra aku nyanding bisa dadi tombo Ya. Ya, Nduk. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang obeng-obeng miterenggan tunggoleki ora krasa esok awan nganti wengi. Iya. Oh. Neman yen nganti liya kanyawan kleyang tak sawang mencok ing lepas goncangan
Aduh. Bojang kuning. Rampung. Ayo. Ngene iki yo sing njaluk ben lega atine